Linting niku ki. Ya. Sakniki udut-udutan, Mbah. Ah, nggih ngene pokoke santai mawon. Ngene Bang. Udut Teko nek lumrah nggih. nah niki dicipi sik endi sik nambah. Nggih. Niku jarum, Jarum nggih. super Tenor. tenor niki apel nek niki rada semriwing, Mbah. Sik niki Heeh. Dadi kretek tapi semriwing. semriwing cobane. Iki gorengane, Mbah. Nah, nggih. Wah. Kok ngedip lah lek Iya, nganu nggih. Tengah panduku. riku. Nggih. Oh. Tapi pun tak ndakan. Wis kan. Hmm. Wah. Ora, Mbah. Nen Sono. iso. Oh. Wah. Kok kene iki ngono. Wah. Ya ya. Ah. Wah, wis ya. Wis. Cekel, Mbah. Pucuk. Ah, pucuk. Pucuk. Ajeng buka roti napa gorengan? Nyun, Mbah. ah gorengane wae. Rotine nggo sesuk, Mbah. Ah, nggih. Wah. Semua semene. Nah. Sing wong ngrewulu ki Ya. ya dene orang tua mas aku enggak anu wingi ngono Wong 20. ngrewulu 20 niku gitu kok. oh Nggih. tandung gandeng tuh Sinten? sini ngapa karane enggak izin